Napa to piyantun ngandhek dadak disekawani terus dipitoni. Pramila menika nyuwun dumateng Bapak Bidang maringi keterangan bab menika. Intinipun nggih. Terangkan saja Pak Bidang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Kang hormati sedaya jamaah Yasin An-Nur nggih, khususipun Sohibul Bait Pak Silo Spargo. Kalau mben kula mriki acara nggih sami prasa kula nggih. Sing kalau mben mriki acara nggih sami kados ngenten niki. Mbak Linda nggih dungen niku. Niku nek mboten salah Kamis tanggal 22 Januari. Mergi niku napa kula rekam terus kula posting ten gene YouTube. Ngaos ini. Ben ngaos ngenten iki kula rekam terus kula posting ten YouTube. Kula tinggal dik wingi rekamane. Iya, rekamane Januari kula ben. Sakniki ya acarane sami malih. Alhamdulillah berarti napa niku dzurriatan sing barokah. Ki wau acaranipun sekawan wulan. Niku Mbak Wanda niki sekawan wulan mancik napa pun langkung niku? Mau masuk nggih. Nah, niku saene kan wonten niku. Kula ngaturaken nggih wonten. Saene niku sakderenge sekawan wulan, sadurunge 120. Nek iso ya 119 Bu. 115 lah. Sakderenge 120 dinten. Mergi ndongakno jabang bayi niku salah setunggale tirakate wong tuwa nggih. Ndongakno jabang bayi niku kan pun diwiwiti saking mbah kita Nabiullah Adam alaihissalam kali Ibu Hawa niku. Walladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala minhu zawjan yaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi terus falamma qalab da'awallah. Dados Allah nyiptakno Nabi Adam nggih lajeng ndamelaken pasangane nggih niku Ibu Hawa. Badhe ngonten kumpul badhe mantun kumpul terus hamil. Nah, hamil niku terus dados hamil sing ageng nggih. Askolat niku tambah abot. Nah, tambah abot askolat niki nek kita ningali ten ngene hadise Kanjeng Nabi niku nggih sekawan wulan. Sekawan wulan niku diitung sangka sperma sing mlebet ten ngene janin. Niku usiae kan sikluse sekawan doso dinten. Arti sekawan doso dinten nutfah, terus ten ngene alaqah, terus ten ngene mudghah. Lah bakda ten mudghah niku Allah merintah malaikat kangge nyatet sekawan perkawis. Fayaktubu lahu rizqahu wa amalahu wa ajalahu terus kale sa'idun am syaqiyun. Demikian nyatet petang perkawis. Gini ku kengken nyatet rezekine sepiro. Dadi bocah niku ket mulai janin saderenge sekawan wulan niku pun enten jatah rezekine. Sampai mangke piyambake sedo, mangke rezekine sepinten, angsale saking pundi, gedhe sepiro niku pun enten. Lajeng ugi dicatet amale. Iki engko amale bayi niki, calone niki sampai benjing sedo. Niku amale pinten saene, pinten awone niku pun enten catetan. Kale ajale, umure sepiro. Bayi niki mangke diparingi umur sampai sepiro. Enek sing alhamdulillah lahir sehat sampai sepuh sedo enten. Enten sing mati ten ngene kandungan nggih. Niku dicatet ten ngene janin niku. Sing terakhir nggih dicatet bejo cilakane. Niki bayi niki mangke termasuk tiyang sing bejo utawa sing celaka. Niku pun enten catetane. Lah
Sakderenge malaikat niku diperintah Allah karena pun diparingi warning sekawan dosa dinten ping 3. Berarti pinten? Sekawan dosa dinten ping 3. Berarti kan 120 dina. Berarti sakdereng 120 dina napa 115 napa 117 niku kita diperintah ndonga ngenten niku. Kangge mapak donga malaikat niku sakderenge dicatet kita ndonga nang Allah. Ya Allah jenengan paringi rizkine bocah niki rizki sing halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Jenengan paringi rizki sing halal, sae, jembar, tur manfaat barokah. Ugi kita ndonga muga-muga bocah niki diparingi amal ingkang soleh makbul. Amale sae terus dadi bocah sing soleh. Ugi kita ndonga mugi-mugi diparingi ajal umur sing panjang. Diparingi umur sing panjang kanthi fisihatin wa afiatin, kanthi sehat wal afiat. Terus kita ndonga ugi mugi janin niki mangke dados janin sing termasuk saidun, termasuk minas suada, termasuk bejo donya bejo akhirat niku. Lah sing donga sinten asline lek ten Quran niku sing donga wong tuwane asline. Falamma qalat da'awallah. Sing donga loro, sinten sing loro niku? Ya pake karo mboke. Nabi Adam kali ibu sing asli donga sing kali niku. Lah kita disuwun niki kangge nyurung. Cara mobil iku mobile murup nggih lancar terus ana sing nyurung mlakune tambah banter. Tapi nek mobil iku kok direm tangan, Mbak Jo, direm tangan, mbok disuruh ngomong piro ya pancen nggih. Makane niki syarat utamane niki Mbak Wanda kali Mas Evin kudu ndonga saestu. Kita niku sifate namung bantu, sifate bantu. Sing utama Mbak Wanda kali Mas. Oh. Terus ndongane ngangge napa? Bebas. Ndonga niku bebas. Jenengan ndonga ngangge basa Arab monggo. Ngangge donga sing saking Quran hadis sae. Karena niku doa maksur. Ngangge donga Jawa-Jawaan monggo. Ngangge donga saking ngalap barokah sing kita waos kados surat-surat nggih niku nggih sae. Karena kenging napa? Karena surat-surat sing kita waos niku surat pilihan, surat-surat pilihan. Enten sing mau surat Luqman, enten sing mau surat Yusuf, enten sing mau surat Maryam, enten sing mau surat Nuh, enten sing mau surat Ibrahim, enten sing mau surat Yunus, enten sing mau surat Hud, enten sing mau surat Toha, surat Muhammad lan lintu-lintune. Niku kangge napa? Siji kita ngalap barokah Al-Qur'an. Mergo maca Qur'an niku sak api-apike zikir. Sak api-apike donga, sak api-apike zikir. Nomor kali kangge tabarukan tafaulan. Jadi cerita sing kita waos ten Quran wau niku setidak-tidaknya atau seminimal-minimalnya saged maringi asar, saged maringi pengaruh ten gene bapake ibuke tur mangke saged nyalur ten janine supados dadiya uswah saged to manut kados manut tindak lampahi para nabi tur kali para tiyang saleh sing diwaos surate wau. Niku harapane kados ngoten. Sing diwaca surat Yusuf, rata-rata nek wong biasa supaya dadi ganteng dipek gantenge tok. Padahal Nabi Yusuf ku ceritane mboten namung ganteng tok. Sabare yo enek. Nabi Yusuf tak diguak dulure dhewe. Tapi nggih sabar mboten dendam ten dereke nggih mboten dendam. Cara Nabi Yusuf niku pendendam. Dijegurno nang sumur langsung ndonga ngangkat tangan. Dulure mati kabeh. Mergo dizalimi kan.
Tapi ternyata Nabi Yusuf nggih mboten sabar saestu. Akhirnya barokah sabare niku wau akhirnya sampai dipek istilahnya anak angkat nggih kali menteri. Sampai terus akhirnya dadi menteri saestu, sampai akhirnya dadi raja Mesir. Iku barokah sabare Nabi Yusuf. Bahkan pas dulur-dulurin dugi niku akhirnya dulure di sepuro sedaya. Jadi sakjane hikmahe kathah mboten namung dipek ganteng tok sakjane. Ugi sing sebagian kula waos wau surat Alu Imron. Surat Alu Imron niku kenging napa? Niku satu-satunya keluarga di dunia sing sampai nama keluargane dilebetno ten Al-Qur'an sampai dados jeneng nami Qur'an. Niku Alu Imron, keluargane Imron. Mergi keluargane suwae sae. Keluargane Imron suwae sae. Niki Imron sing dimaksud niki Imron sing Nabi napa Sayyidah Maryam. Nggih. Karena napa Imron niku nggak ada kagungan estri namine Hana. Hana terus hamil ngelairaken Sayyidah Maryam. Maryam mangke hamil ngelairaken Nabi Isa alaihis salam. Niki keluarga sing sae sangat. Bapak ibu wong apik. Terus dadi turun anak yo apik, turun putu yo sampai dadi nabi, keluarga sae saestu. Nah niki kita ngalap barokah ini. Ugi sing diwaos Nabi Ibrahim nggih, termasuk Abul Anbiya. Terus sing diwaos Nabi Nuh umure dawa. Sing diwaos surat Luqman, nah niku termasuk gambaran putra sing birrul waliden, putra sing manut kali tiyang sepani. Watah wau sing surat-surat itu waos kathah niku hikmah-hikmah. Tapi umpami kok purun diwaos sak Quran khatam langkung sae sakjane. Cuma ya wektune mboten ngatasi Pak nggih. Kita mboten ngatasi lek badhe ngatamaken. Nek pengin ngatamaken ya ngundang khusus napa niku saking lare-lare pondok pesantren khususnya sing apal-apal Quran niku tambah barokah luar biasa tambah. Nek kita nggih cukup sing cuplikan ayat-ayat ayat pilihan surat pilihan niku wow. Insyaallah pun sayang. Lajeng napa niku Mas Evin nggih garwane sing kakung niku mboten namung ada kewajiban ndongakno tok mboten. Tapi nggak ada kewajiban pados rezeki sing saestu-estu halal. Nggih kula nggih yakin selama niki nggih pendamelane nggih halal. Tapi wekdal Mbak Wanda niki hamil, Mas Evin kudu luweh ngati-ngati malih babagan masalah rezeki. Ojo sampai daharan sing diparingono ten Mbak Wanda kecampuran barang syubhat utawa naudzubillah sing haram. Karena niki mangke dadi janin, dadi daging calon janin. Kudu ngati-ngati saestu. Mungkin kita kadang terpengaruh karo dokter sing napa nggih makanan sing bergizi kangge suplemen kangge ngenten niku nggih sae. Ibu hamil niku baiknya buah-buahan apa, susunya apa niku nggih sae, monggo mboten napa-napa. Jenengan tumbasno susu sing awis nggih mboten masalah. Tapi sing paling utama niku sing halal. Karena ngapunten, salah satu cobane sing lanang iku sampai keblosok tenggene pendamelan utawa golek rezeki haram niku gara-gara kadang-kadang pas bojone hamil. Pas bojone hamil akhirnya kan ngapunten porsi makan lebih banyak. Apa maneh ditambahi ngidam sing rondok reno. Nah niku nek sing kakung mboten gadah pondasi finansial sing sae. Mbot pindasi finansial sing halal saestu. Yo akhirnya kadang rodok ngawur-ngawur. Makanya niku tirakatane sing kakung kudu jaga saestu-estu nafkah sing diparingi nggih kedah sing halal. Mbak Evin nggih ngoten. Mbak Evin gadahi tugas ngeramut janine kanthi sae. Tur enake wadon hamil niku kan rata-rata nggih, rata-rata mboten head. Wadon lek hamil rata-rata mboten head. Nggih enten sing head tapi rata-rata mboten head. Lah kenging napa kok diparingi Allah mboten head niku enten hikmahe ben iso salat terus-menerus. Ben iso ndongakno janin terus-menerus. Ben iso nyekel Quran, maca Quran terus-menerus.
Sehingga umpami kok Mbak Wanda niki nggih nggak ada kegiatan napa nyambut damel napa tugas napa nggih monggo niku tetep dilampahi. Tapi mangke ampun kesupen mungkin napa bar salat nggih. Terus ngaos dados asta tengene nyepeng Quran terus sing kiwa kali ngelus-ngelus janine ngoten. Sing kakung nggih ngoten. Bakdo kundur saking kantor, saking nyambut damel terus wudu, salat ngoten terus ya niliki bayine diwasna Quran. Ampun diwasna disetelno sing rena-rena ampun. Nggih, cara nyetelno setelno murattal, napa setelno sholawat. Niku karena pendidikan Islam niku mboten dinilai ketika bayi niku lahir. Niku telat hitungane. Bayi kok diulang utawa anak kok diulang bakdo lahir niku hitungane telat. Bayi niku pendidikane mulai alam ruh. Artine sakderenge nikah niku Mbak Wanda kali Mas Evin niku saestu-estu pun gadahi niat duwe anak sing saleh nikah. Insyaallah sedanten kita lak ngoten. Pengin duwe anak sing saleh salihah. Terus salah satu ikhtiar ngene ku pados rezeki sing halal ngelebok napa sing halal. Bakdo ngonten kumpul nggih atas nikah sing sah saestu, baik sah berdasarkan agama utawa sah berdasarkan negara. Terus pas dinyatakan hamil juwogo saestu, daharane dijagi, donga-donga nggih dijagi, napa-napa diramut saestu sampai mangke bayi niki lahir mpun pikantuk memori simpenan tenggene alam rahime niku sangu utawa big data sing pun sae-sae. Sehingga kantun terus noto. Ya diadani diakekoi niku kantun terus noto. Sakjane pendidikane pun saged noleh alam ruh. Terus diterusno tenggene alam rahim dikencengi malih bakdo lahir mangke pendidikane dilajengaken malih. Ya napa amrene bayi niki dados dididik sampai sing bayi niki mangke dados bayi sing mboten namung sehat secara fisik mawon niku nggih penting, tapi sing paling penting niku nggih dadi putra sing saleh pun mugi-mugi Mbak Wanda diparingi sehat nggih, Mas Evin nggih diparingi kuat dados bapak sing sabar, dados bapak sing kathah syukuri Mas Mbak Wanda mugi ngonten mangke sampai kelahiran saged dados kelahiran sing lancar. Mangkene wau lahir lancar niku wau didongaaken kalih niku wau napa kanat waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud niku insyaallah lahire bayi niku koyo ditimbali Allah lahirin. Dadi mboten mergo dipaksa Mbak Wandai utawa dipaksa bidane, tapi karena pancen ditimbali Allah wis wayahe lahir. Dadi ya mboten ngengel-ngengel ibuke, mboten ngengel-ngengel bidane sehingga bayi niki lahire lancar. Mungkin mawon sedanten hajat kita saged lumeber nggih napa donga kita wau saged lumeber khususipun kangge Mbak Wanda kali Mas Evin lan umumipun kangge kita sedaya sing rawuh niki. Amin Allahumma amin. Ngoten kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun teman-teman bagian yang sampun maringi penjelasan sehingga tambah ibu. Amin.